hiburan lur tembang Sri wis bali Sri kowe wis bali biyen lunga kok ora pamit aku jarene kowe pamit tuku trasi kowe malah ninggalne aku Sri kowe wis bali ati senenge setengah mati nanging siji Sri gawe tangi sing ati kowe bali gawa oleh-oleh anak bayi sikasih wis 2 taun aku ngenteni kowe Sri lawang omah saben dina ra dikunci kowe wis ngerti yen aku wong ra duwe dadi kuli bayarane ora mesti tak rewangi aku total klambi golek kowe Sri sing tak tresnani tak rewangi aku total klambi kentekan sang Sri golek kowe Sri kowe wis bali ati senenge setengah mati nanging siji Sri gawe tangi sing ati kowe bali gawa oleh-oleh anak bayi piye to Sri lunga ora pamitan mulih-mulih malah gawa bayi ke anake sapa ya Sri iki kene-kene ora apa-apa diopeni bareng-bareng wis 2 taun aku ngenteni kowe Sri lawang omah saben dina ra dikunci kowe wis ngerti yen aku wong ora duwe dadi kuli bayarane ora mesti tak rewangi aku total klambi golek kowe Sri sing tak tresnani tak rewangi aku total klambi kentekan sang Sri golek kowe Sri kowe wis bali ati senenge setengah mati nanging siji Sri gawe tangi sing ati kowe bali gawa oleh-oleh